hati-hati ya Yuyu. Aku akan Loh. Sonsa. Yuyu, Yuyu. Cawetku kiri. Jajalan. Piye? Rasane sama sengkring. Iya. Ini. Hadirin yang berbahagia, ketoprak Minto Budoyo akan kita gelar. Dan cerita malam hari ini. Sik Mas ndak penak Mas, ketoprak Minto Budaya ndak penak. Napa, Pak? Ketoprak kasudarsanan ngoten lho. Ketoprak kasudarsanan ing samangke badhe mendhet lampahan andi lumut. Hah? Mendhet lampahan andi lumut. Sanes tambah asa. Sanes. Ah. Ing samangke andi lumut dipun tindakaken inggih menika Mas Jo Klitik. Andi lumut Mas Jo Klitik. piyayine bagus lho. Nggih. Kaya ngono kaya Coro. Coro nguyu kan. Kaya Coro dadek andi lumut. Lah, mungkin malih apik. Kuping anu, dalange kuping kopon. Niki lho Pak, mosok kaya cuyu kangkang Tak minta kuwi apik. dipun tindakaken dening Raka Mas Jo Kluthuk. Oh alah. Kleting abang dipun tindakaken ning Imas. Kleting ijo ning Sulis. Kleting ungu ning Lilis. Kleting ganyong ning Pipit. Leteng lorek Nyi Punjung. Ing samangke kados pundi babare lampan ing dalu mriku monggo sareng-sareng kita amirsani. Kanthi lampan ande luwet. Dengan cerita kleting-kleting mau menyeberangi sungai yang banjir. Dan di situ ada yuyu kangkang. Ayo kleting-kleting. Ayo kleting-kleting kok kono. Piye to yu iki piye to yu? Ayo kok kono, kono. Ayo kok kono. Ah kono. Bodo omong. Mas, Apa tuh? pipit bedeng kuning to niku? Nggih. Oh, nggih. Kono. Kono. Hei, kentongane kene Mas Mito. Ayo. Kentongane kene Mito kae lho. Dadi seafood. Piye to Yu? Iki kok banjir iki? Piye kalene kok banjir? Ya ya dhewe nyebrang ya piye to iki? Nene. Ayo kene. Iki piye sajake kaline kok santer banget? Nuwun sewu kagem para pamirsa. Bilih ingkang dapuk yuyu kangkang teksih dipun celorengi. Golekne duwe SPP.
nyong. Piye to iki Mbak Yu kaline banjir iki piye kowe omong-omongan? Oh sik to aja taktok-taktok kae. Topae ben omong-omongan sik. Salahe kentungane wedok pengen utuk terus nah aku. Ayo tekmu kok kekno kono lah melicet kabeh iki. Ora, ayo kamu omongan dulu. Kleting-kleting berbicara mau ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut. Dengan tiba-tiba sungainya banjir lalu ketemulah dengan Yuyu Kangkang. Iyalah. Masa Allah, iki kali piye to iki bayu iki piye? Bisa bareng dhewe nyabrang kok ora ono prau ya Mbak Yu. Prau apa? Ya kan iki awake wis ora. Ora iso. Lah sikilku bae diklang. Jenenge bae kena glanyong. Dengan tiba-tiba keluarlah Yuyu Kangkang. Suap, Pak. Yo, kamu. Masa Allah, aku anak apa ya? Hop. Kowe iki pekok men to. Kae iki wedi karo kowe kok kowe mbek wedi iki ngopo? Lah tak kirene apa ngono. Sing wedi iki kowe. Iki lho, kok kowe melu wedi iki ngopo? Mbujune petuk wedi nyapa lho. Awakmu dadi yuyu ki ora kok mlakune klunu-klunu ngono kuwi lho. Angel aku dadi seafood begini. Ayo, Dele. Masa Allah kewan apa kaya apa? Krembyang kaya lho. Pak, Apa Mbak Yu? Sik, pun kenengi. Ya, apa kae siluman apa to Mbak Yu kae kuwi monster. Blek kutuk. Blek kutuk. Angel. Awak ngomong, yuyu. Kok nyabrake? Iki mau yuyu to. Dudu aku God bless. Kok genane cupite kok yuyu. Kowe iki kurang mendelep lho blok. Lah. Oh alah, golek. Yo. Yuyu. Aku lan adikku arep nyabrang kali lho iki. Dodok-dodok kowe. Tapi kaline banjir. Ayo. Lho, Apa kowe gelem nulungi aku lan adik-adikku nyabrangke to Yuyu? Gelem. aku sabrangna ya yuyu. Aku sabrangna ya Yuyu ya. Iya. Ya. Kaline banjir arep ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut. Kaline banjir lho aku arep ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut. Aku gelem nyabrangne ning ngene opahe. Apa ya apa ta Yuyu? Opahe pilus. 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 Pilus iki apa ta Yuyu? Pilus ki pipimu sing alus. Blek kutuk. Mas, usul. Pripun? Lek opahe ambong aku dadi yuyu. Lah. Kok terus jenengan ki sutradara. Oh. Ayo, Blek kutuk. kamu nyabrang. Aku sabrangna. Nggih. Aku gelem Gelem. sabrangna. Opahe pilus lho. Ora apa-apa. Heeh gelem. Anda ora kelong mek kulit kok. Pong. Dibopong. Ya diambung sik no. Ya kosek ngambunge kosek. Yo, kene numpak o. Ayo. Numpak o kene Cahyu. Kok mburi kok ngarep kene lho. Lah kok ngarep iki? Mburi nek totoke kok iso dibopong ngene. Wah, kowe iki jan. Yo. Hah? Sak pinten, Pak? Son sabrangke bocah ayu liwat kene gobyok singok ya tujling polamu temen-temen cupite ceklek lho Baru oleh vitamin aku. ayo Yuyu aku ya sabrangna to Yuyu. Aku ya Aku ya kepengen rono kaya Mbak Yu. ning ngene opahe iki. Apa? Piring. Lho kok piring? Piring ki pipi sing miring. Yo. Gelem ta? Iya wis. Oke. son sabrangke bocah ayu liwat kene goblok singok son sabrangke bocah ayu liwat kene goblok singok
Ayo mikir. Juh, jamput. Aduh aku dadi yuyu kangkang. Wis to. Penak-penak domong ya. Ayo. Aduh. Kowe yo ngomong matur nuwun ya Yuyu. Mi, Sarimi. Matur nuwun ya Yuyu. Pas entuk pisor pas nguyuh. Wis ndeledek kon iki. Son sabrangke. Bocah. Tambakan dulu itu aku. Aku ki sutradara ya. Hati-hati ya Yuyu. Son sabrangke bocah ayu. Kene ala kobruk sengok krobruk sengok. Matur suwun Cuyu, bayu ku wis mbok sembrang-sembrang nih. Aku kletek ganyang. Urung mbok sembrang. Bayu ku wis ning kono. Aku sembrang nah ya Yuyu. Aku tak mulai sih. Aja sing ngono. Kok mulai aku urung disembrangke lho Yuyu. Ayo bongkor aku kowe. Kudu ati. Aku yo disembrang nih ngono lho. Ah, dadi yuyu. Kleting kuning. Tasku keri lho Yuyu. Tasku kari lho Yuyu iki piye iki? Lah aku gede. Aduh. Nyo, tenir rono neh, rono. Aku Sitoke. yang nyabrang Tasku nih, keri. Yuyu. Ayo tenir rono neh, rono. Enteng aku Son nyabrang. sabrangke bocah ayu liwat kene krobruk sengok Sulis Yuyu sandalku yo keri lo Yuyu ki mau Yuyu. Yuyu. Cawetku keri. Anu, pas ambok juga sementara dino iki rasa cawetan. Lah ngopo? nesu yo